Sukses Mas. Alhamdulillah kasengkuyung para piyai agung sempuh nggih Mas. Nggih sempuh. Waduh jan kangen kula enten udakara mang taun kula sowan piyai ngriki. Mang taun ndasmu iki. Dereke Mbah Nom ning kono, Mas Degreng, Didi, terus Chandra Kirana. Oh iya. Mas Kangko ning kene. Awak dhewe kene ping 7 lho. Ngaut ngantek umet banyu lopo arepe. Oh banyak. Nek sing genah ngeten Mas. Niki dina syukuran seorang kepala desa niki. Kaya Mas Eko. Paling ora itu kita sebagai Mas Eko. pelaku seni harus membaca situasional. Jadi paling ora situasionalnya seperti apa? Ora sandadak gigrek wedi. Ora wedi lho, Bro. Ngaur ya aku. Mas Eko bengi mayang wae ora penggali ora mumet lho. Kowe dadi dagelan ming guyang-guyuk mumet ki nyapa? Guyang-guyu matamu picek iki malah. Lho, kita guyang-guyu ki ndas metu keluwe lho, Bro. sing salah kowe. Lah ngopo? Wong ki nuwun sewu nggih, Mas. Nggih. Sak mikir-mikir kaya ngapa, sak tertekan kaya ngapa. Orang itu harus terbuka. Curhat, kalau ada teman curhat buat curhat. Untuk teman berteduh nek nok nggih berteduh. Dadi ben ora menimbulkan depresi. Wah. Depresimu ambune ra enak lho, Bro. Lah kaya begini ki Mas. Nggih, Seorang kepala desa termuda syukuran wayangan. Iki lho. Iki hebat iki Mas Eko iki hebat iki. Iki masyarakat hebat ya. ngapa, Duk? Masyarakat hebat. Bayah. Mbak Lurah sing ndi? Kayak biatane. Cakep batik biru ya. Iya. Giyaneng ya. Kayak manten anyar ya. Manten anyar kok koyo manten anyar. Manten anyar. Iki yo karo tasyakuran pendiriane iki lek dedaupan. Oh, berarti ngirit iki. Ngomong aku atuaku lambemu. Berarti syukuran dadi lurah karo syukuran dadi manten. Iya. Berarti dadi siji. Dadi siji. Ngirit, Bro. Bukan sembrono. Tuh, Pak. Jangan paling gak iya syukuran manten dhewe, syukuran lurah dhewe ngono to. Ngene lho. Karepe Mbah Lurah ki jane angen-angene ngono ki to, Mas. Nggih. Arepe tasyakuran leh dadi manten yo dhewe, syukuran lurah yo dhewe. Ning gandeng beliaunya itu orang yang sibuk. Goleke pekerjaan waktu temune yo ming dina iki. Sik lek ngomong sibuk tapuk cangkemmu. Sing ngomong lurah sibuk sapa? Loh, Pucuk pimpinan desa itu seorang kepala desa ini disibukkan. Orang menemu 8 jam, 24 jam loh. Lek ngomong 24 jam sama tapuan iki. iki ya lurah lho. Lek ngomong lurah sibuk 24 jam, iki lurah yo tanggapan iki ya. Oh, Sing ngomong sibuk sapa? wah aku ra iso ngewangi Mas nek perkara iki. Ayo, iki gak iso ngewangi. lek pancen sampean sibuk nyapa tanggapan mayang berat. Raimu sing ngejak kowe barang sapa? Kowe tak seneni aku bener kok, Bro. Iyane paling ora iki lak mandat, duwe tanggung jawab. Nah, Tanggung jawab apa? Tanggung jawab tinimbalan sesama perangkate. Tapi lah tidak berurusan dengan warga masyarakat. Ora. Lah iya. Yo salah Mas kowe Mas. pancen warga. Salah kowe. Loh, nek ngene lho Mas. Saiki berangkatku sebagai kepala desa, sebelum jadi kepala desa saya sudah jadi seniman. Lah lek ngene iki jadi seniman terus ditimbali nek sing ngersake apa ya aku iki salah. Yo salah lho Mas. Sampai dadi lurah ping pindho ora tau syukuran kok. Salah Mas. Salah lho, Bro. Bener kae wae. Kae wae. Ya kae wae. Ono lurah 6, ki lurah tumpek lho, Bro. Muatam. Kowe sing kene aja ngene-ngene. Ben, Iki di luar tulungan. lah masalah ki yo di luar saka Blitar, wani aku. Ya ngene lho, secara konteks. Padha adol Kontek nyapel. apa kowe yo nang nek kakangmu kok. Tuh, nek aku ki ora mbela sampean, ora mbela sampean. Mana yang benar itu harus saya Bener, Jan. anut. Jadi paling ora nek sing bener kowe ya tak nut, sing bener panjenengan ya tak nut. Lah, dengan dua posisi jenengan itu ndak ada yang benar. Ora yang bener, Mas. Ngono lho. Apa arepa sampai nyalah niki sampai ya tetep melu kene. Arepa sampai nyalah kene sampean ya tetep butuh kene. Nah, Lha apa sing arep tak nut? umpama aku maling, kowe sing dadi Penadae. Nah, Lah berarti sing kedol kowe. loh aku gak melu-melu lho Mas. Kok iso mbok dikira aku sing Ngene lho, Mas. Kowe tengah-tengah,
Maksudku ora usah guntuk-guntukan. Awake dhewe iki dalam satu rumah. Mah aku. Lho. Piye to kok iki? Lah lek awake dhewe iki ndase ning ndi? Golene ndas kusur ning kono. Banyol kan banyol. Iki dijak omongan kowe dhewe ya terpancing emosional ngono lho. Lara lho, bro aku lek Lara ya priksa. Lara kok tanggapan. teges iki sakit. Sakit. Hatiku sakit. Lho ya ganti hati pitik. Nek lara hatimu. Sing apik sunduk ana. Wong kok iki lho pangandikane Mas iki. Ora-orane awake satu rumpun seniman-seniman. Senasib serumpun sepenanggungan. Aja dipeh. Maksudnya pripun? Maksudnya pripun jenengan? Ini lho, aja dipeh klambine beda, aja dipeh blangkone siji. Ning manunggal-manunggaling rasa, rasane Mas Eko didadekke siji karo rasamu. Tapi lek urung keterak lantai kanapson. Ora ngono, Masku yen jiwit krasa lara aja sok jiwit liyan. Lah iya, Apa sing mbok rasake mesti dirasake Mas Eko. Kowe teko kene wis Napa? ngelek aku. Sampeyan yo ngelek-ngelek wong sampeyan ngetutne nyapa lho. Ini lho, iki paling Maksudku lek aku teko kene bareng karo sampean, aku iki rada reganono. Lah lek ndelok sampeyan iki pendak lek awake sakmono dadi sithik pendak 1 kilo ya 3.000 lah Pak. Kok diregani ngono? kaya sapi glondongan itu. Maksudnya aku iki setengah rada hormatono di depan umum. Ora kok Kowe iki jane tau sekolah apa ora? Dhek pengen dadi tiang bendera. kok dihormati. Karepe Mas Eko ki ora kok dihormati ngene iki ora. Mas Eko iki denono. Denono. Cek berai malah kok. Ora kok ngono. Sowan ndak bisa. Sing klarahe sampean nek wis dhek ngedek-ngedeni ndang idonono raine. Lek idone dhek nyambune ora ilang kok. Rumangsaku. Mbah Lurah Surasa lenggah. Pak Lurah, Iki paling ora padha-padha iki padha seneng aku. Iki sing dalane chemistry gitu. sehati. Sehati chemistry. Kok kamu bisa mengatakan seperti itu? Chemistry. Terus Lek basane wong gaprang chemistry. ya ora wong gaprang tra ya contongmu ki mrongos. Iki ngomong chemistry ngono ora iso. Wong iki lek kedawan lambe dhuwur iki lho. Ngene Mas Dik. Dia jawab. Wong iki lek SDM rendah. Rendah Mas, Ora rendah. tek pinter ora usah keminter. Ora wong iki Dadi lek kowe isih wong dadi wong mendonyo katakan kowe iki mendonyo. Rasa melu-meluran anggap itu. Syukuran kan nyeluk dagelan. nek rak nanggap ayam 3 dina 3 bengi. 3 dina 3 bengi apa kaset ta? Aku ya syukuran anakku dhewe sing Anake dhewe ngirit to, Bro. Sing mbok aranke chemistry. Pak Eko. Pangapunten niku gojek. Tapi lek kula pun ngomong serius niki nun saya berbicara. ora serius, awak mungkin masamu kurang cerdas. Dadi adoh lek timbang karo priyayi kene. Beda. Dadi kecerdasanmu ki dudono ning kene aja ketok pendomu. Beda. Wong ki nek ketok cerdas nuwun sewu ora kok ngino. Kuping ki mesti nglangkupe ning mburi. Mesti cerdas. Mergo lingkaran telinga itu pasti akan fokus dengan pendengaran orang Lek Mas lain. ngono kan? Lah iku mung maju ki rasamu cut pakai iki lho. Ora kita delok ngono lho. Lah kuping kuwi ndeloki. Ndeloki. Bayuh larahan tok ngono. Nek kene TPU. Lah iki Dadi kuping ngene iki dudono kebijakan omah. Loh, derek kula niku derek, Mas. Lah iya. Nun sewu. Jenengan ngejak napa klututne, Mas? Lho. Mumpung niki padha adoh omahe. Maksudmu Sakarepmu. kowe iki arepe kepiye sing mbok atur? Nah, Eh, diturno tapi kepinteranmu. kene iki sebagai pendepan, pemimpin, jadi memberi peluang Jadi, Lek, sampeyan. sing ngarepe cerdas sing isor ki kudu Melu, Mas. Ngono lho. Jenengan arepe ngejak napa bedhekan sembarang kula ya iso. Lah masalah pendidikan formal kula ya iso, Mas. Loh. Ngejak matematika kula tak turuti, Mas. Lah kowe pelajaran matematika wis pudeng. Tak pangan lho, Bro, ngawur. Loh. Lek ilmu matematika pangan. Penjaskes Penjaskes mbiyen tak badok lho, Bro. Pinter ngawur lho Mas Samu. fisika, Fisika tak pangan, Bro. lho. IPS, IPS tak pangan. IPS aja meneh kok IPS, IPA tak pangan. lho. Aja meneh kok IPA IPS, IP kundenge tak pangan. Oh, enak. Sik iki kok gak penak kok. Kowe ngomong IP kamu kok kowe karo aku ki dulur. Lho lah ya. Aku pernah adimu. Adikku. Lah nek bojoku lah adimu IP. Lho, berarti sing mbok pangan bojoku lho. Asem iki. Wo bocah iki ra tau
Ya cocok. Bojoku mbok iso mbok sikat rumangsamu. Ora sadar lho piye. Sadarku mergo ukara IP kuwi mau lho. Anu enak ora? Aku mek tulungi yo, Cuk. Kowe apa? Pelajaran. Pelajaran.